Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Endarati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, lagi seloso-seloso biasanya kan aku ngeterno intan sekolah, tapi seloso iki ora sekolah mergakno ibuku awake rondo ora penak. Jadi iki ya wis libur sik, dimau wis izin karo Bu Guru ya Tan ya. Dan untuk mengganti kegiatanku hari ini, kita ape mau apa Pit? Sekarang iki ya wes serius. Gak jelas dino ya. Iki Mas Sam ya. Kayak dek wingi iki ya. Seminggu dek ya bar Rembang. Bar Kor Rembang yo seminggu lebih ya wesan. Heeh. Sesuk tangisuk Bu ya. Muntang isuk sepedaan Bu ya, pokoknya sido sesuk. Terus iki gak mau tahu ngono ya video. Kayak seminggu iki mang nek dek bengi. Lah, dek bengi yo ngono nek gue ket nek dek mandek iki mang. Aku tangi jam 7 terus Rene untuk wes macet terus iki jek bangkong jek jengking. Erang yo padha wae kok eran ora diparani ki mang yo nganu padha wae. Cah iki sing tukang gugah-gugah pemirsa. Lah ndingi yo le, aku wes nganu piye sido gak malah kuwi turuneh kuwi yo. Segenah oh, lempok le aku. Jam 7 pemirsa, jam 7 kurang Mas Sam kuwi. Iki anak wes tangi, wes tah aku. Ngejak malah kuwi ngepapno aku ambek apa? Anu Gozali terus akhirnya gue kini nganui Mas Sam apa jenenge turuneh yuk wis ora sido neh jadi gagal neh. Jadi untuk pagi ini kita akan berolahraga menjaga kesehatan. Walah ngawur iku lek wong tenan biasane ah mene iki cek nglimpruk Mas Sam cek dolanan HP cek apa walah yo yo dadi wis ngono ae iki engko sing nyetengno gong kiket sarapan. Yo, tapi dia ini urus sarapan pemirsa. Jadi biasanya nang gresok nuki intan selalu gudeg ibuku nganoni sarapan. Jadi kengko berolahraga sarapan ngono. Dadi ya wis gak apa-apa medune ora sepiro, munggahe ra kira-kira ngono. Ya wis pemirsa wis ngono sik engko langsung tak syuting meneh iki tak kongkone ibuku mrene. Iki mesti ibuku jek jagongan karo Mbah Jono iki yakin aku Mbah Jono karo lek Silo ngono kuwi senengane iki ngono kuwi ditunggoni Mas. Wis ngono ya cus. Iya anake anu lek anu. Wes ayo mulai informasi lengkap ayo ndageke. Intan sebagai strukture ayo. Ayo mulai. Ayo. Mulai senam. 1 2 3 bergerak. Ayo, piye? Ayo jalan di tempat. 2 3 4. Pokoknya aja sampai enek sing guyu, kudu serius. Ayo. 1 2 tinggi kan? Sing tinggi kan? 7, 8, 9, 10, sirah digeleng-geleng. Sembilan, sepuluh. Ayo, saya ingin ngene teh. Dingklok, Tan. Dingklok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terus piye neh? Tangan, ngene ngene. Kanan sih. Nah, ngono. Piye, Tan, kok iso? Ngene lho. Ngene. Piye? Piye, Dut? Piye, ayo. Pitit. Iki dawa. Nah. Ya, terus ngene dawa, pitit kok. Panjang tangan. Iya, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganti Tan. Nah, ki. Sing sebelah kiri. 1, 2. Iki sing dawa. Nah. Iki kan dhewe lah strukture iki lesu opo piye iki? Iya ketok e. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayo. Nah, terus ki. Ke belakang. Nah, ngene-ngene. Ayo, bokongnya digerakkan Tan. Ayo diwarai bokongnya digerakkan. Nah, ayo nurut kabeh karo struktur ya, ayo. Ayo. Iki gaya anu-anu curang. Aja guyu. Pokoknya sing guyu dihukum. Kuwi mang jenenge gaya anu-anu curang ya. Terus neh. Kaki diangkat Tan. Ayo. Kiri sebelah kanan. Ya. 1. Ayo diangkat kaki e. 1 2
tiga. Ayo. Gak iso. Kuwi gaya injak-injak bumi. Ayo diterokno Indah, Mbak Fitri, Mbak Era, ayo. 1 2 3. Kuwi gaya sikil gringgingen ndak? Ndak. Piye Intan? Ayo neh, sing satu neh ngene. 1 2 3 4 5 6. Udah, cukup. Ini kan Intan sudah memimpin. Sekarang gantian Mbak Indah yang di depan memimpin. Coba. Oh, khusus Intan kok malah jenengan iki piye lah. Wong Intan iki instruktur. Ngene tadi njejak kan. Ini lho. Ben rata kok. Keseimbangan. Nah, keseimbangan coba Tan. Terus cekli tangan dua. Nah. Tapi suwi. Ayo Tan cepetan sampai maghrib kok iso perannya kali. Tan. Beda ngerti itu yang ada beda rene sebelah. Nah. Iki nih. Diangkat terus diminek. Coba. Nah. Sing suwi. Sing suwi, Dok. Ya. Oh, kalau cekelan ngene kudune dua-duane ngene tangan iki. Tadi wis ngono biasae soalnya. Terus piye neh? Kok kon gerak piye neh? Anu Tan putar ke kanan, putar ke kiri ngene. Ayo, mulai 1. Dua. Ya Allah, kuwi gaya. Gaya pangeran mabuk. Ayo terus. Ayo Tan, musur-musur Tan, ayo Tan. Musur-musur Tan. Kuwi jenenge gaya rotasi bumi, ayo iki. Ayo. Nah, musur. Iki ngantek sapan, Tan? Yo sampai 5 jam nek ngono kuwi. Nah, ayo. Iso ngongkek ngalor, ngongkek ngidul. Iso langsing kuwi, kok. Wes, Tan. Saiki gaya kipas angin, Tan. Piye? Kabar pisan. Ngene, kayak kipas angin. Nah, kayak kipas angin. Ayo semuanya, Tera. Ayo, kok. Ngene, ngene. Ngene, Tan. Digerak pintan iki pemirsa, ya Allah Gusti. Ayo, Tan. Ayo, Tan, lagi, Tan. Tenanan lho, istri. Ayo, sing tenanan. Ngene. Mari kumangan. Iya, mari dene kumangan pemirsa. Jadi dino iki engko langsung golek. Golek makem langsung. Ayo, buat stop. Iki buat stop apa pengantar sesuatu terus? Wes, wes. Terus dia naik ke apa nih? Boleh kita peringatan busuk. Peringatan tenan loh eh. Kita tak peringatan. Alhamdulillah peringatan tenan iki. Duduk malah gak berang. Aku orang biasa tak iyo. Lagi Mbak Era. Wes keringatan ayo nih, mulai nih, mulai nih. Ayo. Gaya piye nih Tan, ngene Tan. Ngene, ngene. Ayo 1 2 3 mulai ayo. 1. Ayo. 2. Kuwi gaya ngompak ban sepeda motor sing pecah kuwi ayo. 1. Nah. 1 2 3. Sabar. Nah. 4. 5. Nah. Iki gaya. Ora sah di stop. Lah gaya opo nek ngene iki? Pemirsa, coba pemirsa, ini jenenge gaya apa pemirsa? Ayo nih. 6. Ayo nih. 7. Ayo nih. Munggah. 8. 6 nih pemirsa. 6. Aduh. 7. 8. Wes. Ini kita harus kaji, Bu. Ya Allah, Gusti. Ini berapa menit, Bu? 6. 6 menit pemirsa. Ayo melakukan nih. Gaya apa nih, Tan? Ayo semangat. Tadi juga. Lah, ya ngono kuwi, Tan, ya. Lah, kuwi. Ini namanya gaya mobat mabit, pemirsa. Ayo. 1 2 3. Ayo. 4 5. Aja sampai kendor. 8. Iki dadi iki ya Allah lagi iki gerak pemirsa pirsani. Tapi obah kabeh lho, ndak awak iso sehat lho. Jembangkong, ayo jembangkong. Ayo lari di tempat, Tan. Lari di tempat. 1 2 3 lari di tempat. Ayo. Ngerontokkan keringet-keringet dan lemak-lemak. Ayo. Mak lemak-lemak, mak lemak-lemak, mak lemak-lemak. Minta nek mong ngene, Kak. Lari di tempat. Lari ndok sok diantar ndok. Ndok dhuwur ta, Kak? Dhuwur. Lah, lho tapi tenan Intan keringeten kok, Ndah. Jane adik tiap hari jak obah ngene lho, Ndah. Wis dadi iki wis mati bubur-bubur iki. Kosong iso iki. Selamat juk. Era aku ya. Aku ya. Nah. Ayo terus. Tangannya digerakkan, Tan. Ngene, ngene. Tangannya satunya lagi. Nah, ambek digerakkan tangannya. Nah. Ayo. Ayo. Terus masuk kalah mbek Intan. Ayo terus, Tan. Belum. Lah kuwi ngono. Bu, ini harus mulai panik deh, gajah keringet bu. Aduh.
lah dek wes lungguh sik iki piye. Ya Allah pemirsa. Tapi kesimpulan pemirsa. Aduh, bagaimana kesan dan pesan Anda? Kesel. Tapi sehat ya Tan ya. Sesok neh lho. Sesok neh antin lho, Dok. Ya. Tan nek bendino ngetokno keringet kene iso sehat. Ning awak iso sehat pemirsa. Sidik-sidik cara mana? Terahman ya pemanasan. Ini ada apa ini sik sebentar. Lah, penekan pemirsa. Jadi, lho sok penekan. Kayak golek-golek. Tapi kecil kali sik orang. Gede sing mateng. Kang, Dus. Ini tapi enggak apa-apa. Endi ora ana ijo-ijo nok len-len. Ya Allah, pit pingkone. Pingkone perotol pit ya. Wis mateng, jek mentah. Lah ya jek mentah kok. Biasane yo mateng-mateng iki. Apa le? Ular, semut. Tak kira ular, aku nek ular iki pol wedi yo. Kaya jebol ular. Dek kae iki wakeh bendino sing jipuke yo abe mbek Najib nungki ora masami. Tapi saiki wis ngono kuwi wae, ngrong. Jadi wah ya kak, tapi cijuju pemirsa lo. Jadi lecilek. Nanti kaya ngono kaya sing jipu iyo. Abi Najib dan komplotannya ngono kaya. Ya Allah, ngos-ngosan pemirsa. Iya iki tuh mbak sarapan neng di tang. Neng di ya. Babar pisah neng di jadi terusan. Nang mama das ya mas lo. Beda dia ngono kini angger ambek Intan. Yo dene bekecot sing apa sing apa. Kowe iki nek ibarate dilibas karo Intan ki entek lho pit kowe pit. Kowe diobitno. Kowe diobitno apa jenenge Intan ngono. Perotol kowe. Piye iki bar iki piye bar olahraga, bar gerak. Tuku nanti ya. Tuku lemes banget. Tuku sarapan. Wis gak kuat banget. Kedua. Gak kuat, gak sanggup. Gak sanggup pemirsa, dadi iki wis ape gawe. Lambaikan tangan wis kayak sanggup lambaikan. Piye nek lambaikan tangan piye? Oh lah, Intan keringetnya pemirsa bercucuran lho. Ya iki keringetan tenan. Si Era iki, Era yo keringetan len. Nek wong Era iki Rahman yo sugih keringet nek iki delok. Gersang. Gersang. Jadi kowe ngombe opo lho pit ben duwe. Anjir aku gak iso keringet. Bondene yo sepeda apa segala macam yo ora anu iki keringete iki bubuh ning ndi yo. Oke. Aduh ya Allah. Ya Allah, kesel pemirsa. Allah, Allah, Allah. Oh, ya mau ngono tak ya. Langsung wis kali ya. Kali ini wis surut burung-burung ya. Icik rondok anu. Wis pemirsa, dadi mungkin ngono wae kontene iki, iki ape golek sarapan dan sekalian ape ngumbah no mobil, mergak no mobilku walah. Ambune kok batang wesan. Apa jenenge rusak ngono kuwi lho. Mari iki ya musim udan ngene iki. Dadi engko bar tak umbah apa tak lebok nang garasi ya ora tak tono. Oh wis ngono ae. Dadi ngono ae aja lali direkomendasi juga subscribe di share saka kae dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan maupun menyinggung, intinya mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Dan tunggu dinunggu muga-muga pinaringan seger waras panjang umur, dilancarno dalam segala hal dan juga dilancarno rezeki ini. Dijauhkan dari musibah dan juga mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Sekarang pemirsa yo ditunggu konten keseruan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganteng nek cus-cus.